Ngene to Buta. Kepiye? Sak temene ngono, aku iki ya ora duwe keperluan karo awakmu to Buta. Ora duwe keperluan karo aku. Emange kenapa nek ora duwe? Ya sak temene ngono ya gak perlu awakmu iki ngadang ana ing tengah dalanku lan nganti kok kabeh aku nyantin jumbul Buta. Jumpul arek ora urusanku. Aku iki ngono. Wis penggaweanku wis ngene iki. Sapa sak temene jenengmu? Sapa sak jenengku? Sawangen. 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 Aku. Aku sapa ya? Iya ta Buta. Jenenge dhewe kok nganti lali ya. Ora ngono. Saking bungahku, saking senengku iso mbuktekno yen aku iki bakal dadi putra kang digdaya wis diakoni Kakang Buta-Pundhuk. Aku nganti lali jenengku dhewe. Kepiye to Buta? Ya, kepiye? Sak temene ngono, aku ya urung tau ngerti dhewe. Pawujudanmu to Buta. Ngerti arek ora. Aku ora urusan. Ya. Sawangen. Aku kang diarani Buta Jakil sing mbarik dhewe. Mbarik rupawan. Buta Jakil. Kepiye? Lah nek pancen kowe bagus terus elek kepiye Buta Jakil? Kurang ajar. Kok nganti ngono iki sak temene dadi kowe ngece aku yen aku iki orang bagus. Apa lah ngerti yen pawujudan koyo mengkono Buta Jakil?